Inggih menika ta ingkang awasta Sang Empu Anggonjali. Sang Empu Anggonjali wastane ya Bathara Anggonjali. Atmajaning Empu Ramayadi ya Bathara Ramadi. Samono lagi mestuti dawuh Sang Hyang Jagat Giripati kinen damel pusaka aneng tengah ing seganten. Nyata lamun Empu Anggonjali sekti linuwih marmonadyan to tanpa lambaran datan kerem jroning warih mlampah ing sakinggiling toya tan berbeda kaya lumaku ning daratan. Hamangun sanjata mung den kepeli lan den nyet-nyet ing asta. Sinartan mantram sakti sinurung gelenging pangesti mring purbaning jagat. Mila datan momokal dadine kang pusaka wingit miwah ampuh kagila-gila. Nedenge wudhar pangestine ketadak ing mangke ana swara gumuruh prahara nempuh ana baita tegese ana prawu ingkang kentir meh kerem gyomnyat jumeneng tetulung mring kang kasangsayan. Sing reh sang nahen kung ing tiasan kapataning se andrahing kang puspitorum kasiliring samirana mri Sekar Gadung
oh ngas gandanyo oh maweh raras renaning driya Waduh. Obat. Biyo. Kula sanget mboten nginten bilih ing tengahing samudra ingkang hangilak-ilak kados mekaten jembaripun. Dene wonten setunggaling priyagung ingkang tulus ing raos miwah manahipun anggenipun paring pitulungan. Nanging jebul nguning manah kula saya sanget bilih sareng kula waspaosaken jengandika menika napak wonten ing toya kok kados wonten daratan. Keparenga kula badhe gulang tepung Gladiwanuh jengandika menika sinten Kisanak? Nggih. Menawi dangu kalian kula nami kula pun Anggonjali. Inggih Empu Anggonjali inggih Bathara Anggonjali. Lho, mawi sesebutan Bathara tegesipun jengandika menika bangsaning Jawata. Waduh, bukulun kula ngaturaken pangabekti. Yun pangapunten adyanto kula menika golonganing dewa nanging namung dewa andhahan kewala. Kula mboten badhe kuwawi nampi sembah paduka Sang Prabu. Nitik saking ageman paduka setunggaling Nalindra. Kaparenga miterang kados pundi purwanipun dene wonten lampan mekaten lan jengandika menika Nalindra saking pundi? Waduh. Iya. Menawi dangu kalian kula Nalindra ing Najran ing wewengkon Bani Israil. Kula ingkang menang jejuluk Sang Prabu Sargil. Paduka Nalindra ing Najran Prabu Sargil. Iya. Waduh. Upamiya mboten pikantuk pitulunganing Jawata kula menika badhe pecah wonten madyaning seganten menika. Awit lampah kula nalika semanten ngirit para wadyabala menapa dene para sekabat kraton. Kula kanthi mangun suka-suka Bojana Mandrawina lelayaran wonten tengahing seganten. Dadak nalika semanten kula nedheng kabegal dening Bajak Samudra ingkang badhe ngrangket kula. Dados Bantayuda dereng purna anggenipun samyadu kekiyatan jebul wonten prahara lesus sindung riwet magenturan ingkang ngempuh anggen kula lelayaran. Satemah kabuncang pulang prau kageret ing toyagen labet ombak ing samudra ingkang nalika semanten kados gunung. Ngantos kula dah wonten ing warih kagulung ing ombak ing samudra. Mila Sang Anggonjali kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami. Dene paduka sampun kepareng mitulungi dhateng jasad kula sak rencang-rencang kula sedaya. Ih. Dawah sami-sami kewala Sang Prabu. Namung yektinipun kula kepengin miterang. Nuning raos kula kenging menapa jengandika ijen tanpa ruwang kok mapan wonten madyaning seganten. Pakaryan menapa ingkang nedheng paduka tindakaken? Ih, ngaturi wuninga bilih. Kula menika kalebet pandhening dewa ingkang pedamelan kula yasa gegaman. Kula mestuti dawing Sang Hyang Guru kinen yasa utawi mandhe dedamel.
nanging mapanipun wonten tengahing Jalanidi sampun kathah senjata ingkang kula damel kanthi pangesti kula sinartan megeng napas lan upus meminta dhateng panguwaosing dat ingkang murweng dat rening tebih saking kayangan anggen kula mapan wonten tengahing seganten ijen tanpa rowang awit nyata menika sampun dados pakaryan kula menika ing saged kula aturaken Sang Prabu. Waduh ladalah opat wah nujum kula wonten dawuh iki lho tirunen wong sing sekti tenan iki kaya ngene iki mandhek gegaman gawe warastra kok ana tengahing banyu segara mongko ora pernah kidul lore alune semono nanging iki ngancik ana luhuring toya tirunen lah kowe iki ora kok bedhek ora tau netes gedheke mung badhokane ae ning kala wau rak nggih netes nggon endi kula sampun atur pemut dhateng paduka supados mboten lelayaran dinten menika ning nyatanipun menapa ingkang dumados mingkema lambemu Sangangga Jali kula wonten dawuh nggih sakmenika ngaten wonten tetembungan ingkang nuwuhaken kesaenan tuwuhing kesaenan menika menawi saking pangertosan kula menika wonten gangsal tuwuhing kesaenan menika wonten gangsal setunggal tresna angka kalih welas angka 3 asih angka sekawan kumawula angka gangsal labuh pendamelan liripun kados pundi sedaya menika kalebet kelakuan ingkang prayogi sanget ingkang paduka tindakaken kala wau limane kecakup saged ndadosaken kesaenan temah nuntun dhateng kawilujengan kula kaluhuran paduka ingkang nyata tanpa timbang mongko watak gangsal werni kala wau ndatengaken kesaenan saestu kados-kados menungsa mboten awrat nglungguhi watak 5 kala wau awit mesti badhe manggih kesaenan selami-lami upami wonten tiyang ingkang mboten nindakaken 5 perkawis kala wau sok mung dereng pinanggih kemawon ning nyatane upama wong bisa nindakake 5 kados ingkang kula aturaken kala wau dadosipun sae kados paduka Sang Empu Anggajali yen ingkang nulungi kanthi labuh awrat ingkang dipun tulungi kedah males kesaenan tan samar pamoring suksma sinuksma ya wenah ya ing asepi sinimpen telenging kalbu pampukaning warana talen saking layap liya pengaluyup pindha pesating supeno waduh Iwang Agung mugi ambabaro pepadang dhateng sagung dumadi sinuwun Prabu Sarkil wonten menapa nggih kula ngaturaken genging panuwun namung anggen kula tetulung nyata tanpa pamrih lan suprih ngemuti menika wonten tengahing seganten mongko paduka kasangsaya sinangsaya kenging prahara meh kerem ing marih sampun dados ancasing sedya kula minangka gesang wonten ing alam menika anggadana raos kedah tetulung dhateng sesami mila nyuwun pangapunten kula mboten kedah nampi piwales kesaenan paduka nanging najan paduka mboten ngajeng-ajeng piwales tumrap kesaenan ingkang paduka tindakaken kula ndodho bilih gesang kula sak rencang menika sedaya inggih labet saking pitulungan jengandika Sang Empu Anggajali mila saged mboten saged
kersa mboten kersa jengandika kedah pinarak wonten griya kula. Aduh. Sang Prabu Sarkil, punapa? Nggih. Pakaryan kula menika dereng purna. Tasih kathah jejiban anggen kula damel pusaka kadewatan. Ah. Gaweyan niku nek diitung ora bakal enten teke. Gaweyan niku mboten enten teke. Kala-kala nggih entek. Ndek mbenke ngantek suwi mboten nyambut gawe. Lambemu menengo. Sinuwun, piye Nujum? Mestenipun mboten namung kesaenan ngampiraken ingkang paduka tindakaken, paduka sinuwun kedah saged ngaturi bebingah samukawis ingkang sarwa dilan intah. Kowe cukup menengo wae mengko ana aku. Sang Panggojali kula wonten dawuh samuta mboten sisah datak wonten wigeh ringa-ringa dirgama sangga runggi sirnakna raos ewet miwah pakewet monggo rawuh wonten ing griya kula ing negari Bani Israil. Mekaten nggih menawi tetela mekaten kangge sawetawis wedal kula badhe nuruti kepareng paduka Sang Prabu Sarkil sumangga kula derek larak ngaten. Mangsut nari mengkabu Panodjayatana kenyopur ingkang indah kelangkung eden-edene dumadi sarwa kencana mila mubyar murup nganti datan kantenan siang miwah dalune yen dalu kaya rahina lamun tawanci rahina saya hanelai kathahing rerenggan ingkang hamanca warna linis pita gegabit wungu-wanguning kembang-kembang ingkang jinembangan sami tinata saponta-ponta pepantane sarwa-sari linang-selangsing sutra di pepethingan mila datal mokal kenyopuri negari Najran ing tanah Bani Israil negarane Sang Prabu Sarkil sinten ingkang lenggah munggu ing gedhong mayang arum tuhu menika putri sekaring kedaton negari Najran nenggih ingkang wewangi Ken Saka
ken saka sesilihe remaja putri ingkang ayu warnane persasat ayune sesigar jagat rompyoh sesinome ngrungi granane liyep netrane lindri ladi pindha manggis karenget jonglo manglung hanglung gadung payudara wewek astanira gandhewa gading mila dadi onjating wong sak negara Najran kathah para seh miwah sagung para muda tumaruna ingkang samya kayungyen hangayunake mring citraning Ken Saka kawusa kocap samono redeng lengganangan tuantu praptanira Sang Rama ingkang wis watara lama anggenira cangkrama samudra nganti nglangut paguting paningalira Sang Ken Saka dahat kapanginggalih dhateng ingkang Rama ingkang dadi nasih sinartan megeng napas lan upus meminta mring panguwasaning Hyang Kang Murba jagat dadya mangkono mulat saking katebian puspa lolo sekaradianta rikso Hande babu kalintang panamung siro Rama Prabu dangu sanget anggenipun jengkar. Anakku nggih, anakku. Upama tak caritakno iki nganti muruh lambeku merga saka lelakoning pun bapa jroning samudra nini. Ingkang baku
kowe ngaturna panembrama lan pangabekti marang Kang Anyar katon iki. Menika sinten Rama? Iki ingkang nyambung nyawanipun bapa. Iki sing nyambung nyawaku. Piyayi Dik, gantenge kaya ngono ya, Nduk. Iya. Kok negara Bani Israel kene kok ora enek piyayi kaya kuwi ya. Wis anggepmu midhanget ingkang sinuwun iki rak gagah-gagahe piyayi. Gagah ning lak ora bagus. Nah aku persajan wae kok mak ora patek seneng karo wong gagah ning seneng karo wong bagus. Andamu bagus ning rambuté dawa dikucir. Nek kae gagah ora bagus nek rambuté dawa. Wong ki nek bagus mesti ora neka-neka nyandang penganggone mesti ngono kuwi. Yes kaya piyayi sing lagi rawuh kuwi. Ora neka-neka lho delengen ndi ta rek maneh lak ora dikucir. Nika sinten Rama? Iki ingkang mitulungi pun bapa nuteleng samudra. Nalika iku pun bapa kabuncanging angin. Baitaku meh wae kerem. Malah pun bapa kecemplung ing banyu ginulung ing ombak ditulungi karo piyayi iki. Iki piyayi kang sekti mandraguna rumangsaku ing jagat tanpa timbang merga bisa lumaku ana nduring banyu. Asmanipun sinten? Iki asmane Empu Anggonjali. Ih, tobat. Kula ngaturaken pangabekti mugi konjuk miwah ngaturaken karaharjan rawuhipun. Dipun tepangaken kemawon kula Atmaja Nalendra ing Najran. Atmajanipun Kanjeng Rama Prabu Sarkil nami kula Ken Saka. Sang Empu Anggonjali. Inggih Raden Ayu kula tampi namung dawah sami-sami. Lho Mak, piyayi ki nek ganteng suarane ra arum. Kena bapakmu ke ireng dhuwur. Suarane kok ya arum. Ireng dhuwur tur inggatan. Ngaturna panuwun iki. Iya. Sepinten to bombong pinging raos kula. Sang Anggonjali bilih paduka ingkang sampun paring pitulungan dumateng Kanjeng Rama Prabu. Menawi mboten pikantuk sih wilasa pitulungan paduka miwah kaparenging dat ingkang agung kinten kula. Kanjeng Rama Prabu sampun mangguh bebaya ingkang langkung ageng. Inggih dawah sami-sami Kesumadewi. Kula namung sakdermi nindakaken wajib. Kinten kula mboten kathah ingkang badhe kula aturaken. Empu Anggonjali, liripun kados pundi Sang Prabu? Ngaten kemawon. Sawetawis paduka jejagongan ingkang radi jenak rumiyin wonten mriki kula tak nentepi wajib kula badhe manembah langkung rumiyin. Lho, Sang Prabu lajeng wosipun menapa dene kula paduka kanthi supados kampir wonten ing negari Najran. Kula nuwun sewu mangke mbok menawi paduka kula aturi nyipeng wonten mriki mboten ketang sedinten kalih dinten kemawon menawi wonten kepaninggalih. Namung nuwun sewu rene menika wancinipun manembah keparenga anak kula kemawon ingkang sapejagong kalanjeng ngandika Sang Empu Anggonjali kula badhe netepi wajib langkung rumiyin. Nyang lunging gadung marengkung lir kawersan. Pindha Keswalukar
Dek do meneng ya, Nduk. Lah piye? Ketoke sing arep dirembuk kok angil. Nggih, kula malah bingah sanget dene paduka sang Empu Anggon Jali malah saking kaparengipun Kanjeng Rama paduka dipun keparengaken lenggah wonten ing negari Najran mboten ketang namung sawetawis. Nggih. Kula nuwun sewu Sang Empu Anggon Jali mesthenipun paduka rak inggih kraos ta mapan wonten negari kula ngriki. Inggih. Menawi kraosipun menika ugi kerasan. Nanging rehning tasih wonten jejiban ingkang kedah kula tindakaken. Inggih menika anggen kula mandhe dedamel wonten madyaning Samudra Gung. Mila nyuwun pangapunten Sang Kesumadewi. Mesthenipun kula mboten badhe saged dangu malih mapan wonten ing ngriki. Kula nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Kok kesesa to, Mbok? Menawi kersa mbok inggih ingkang radi sawetawis lenggah wonten mriki. Awit negari Najran menika kathah para tamu ingkang sami rawuh sesanja lan ugi nindakaken dharma wisata wonten ing Bani Israil ngriki nanging rikala kula nampi dawuhipun Kanjeng Rama supados angrencangi para tamu-tamu ingkang kepareng sesanja dhateng Bani Israil kala wau. Kula mboten nate lo ngraosaken jenjem kados dinten menika. Iki engko gak arep metu ngendi ya, Nduk? Liar miwiti kok ketoke kok angil. Jane ndaramu putri iki ya ayu-ayuning wanita iki ya kaya ngono kuwi. Titikane piye? Ya wiwit rambut ngantek tekan jempol sikil iki blas ora nek gethek cacate blas kaya nom-nom aku mbiyen ya ngono kuwi. Wis ngono kuwi, Nduk, nom-nom aku. Aku elek iki lak saiki bareng wis arep modar iki. Mbiyen aku ki peng-pengan nom-nomane wong lanang-lanang kuwi geger roh aku. Amne anak-anak kok kaya kowe kuwi. Oh alah seblok. Ya semen wong enake kaya ngene. Wong wedok nek elek dadane mingkup, wetenge bekel, lakune kar, nyampluki kiwa tengen lembiane, abape blas ora enak. Wong wedok nek elek ngono kuwi wis kowe iki wis ora ayu, ora mbreset. Kae wae anggere nabuhi terbang marai kancane. Karo lunjak-lunjak kok. Lunjak-lunjak ki nek wong gering ora wong siset, wong wewek ora apa-apa. Lah wong kowe dadamu kaya ngono kok lunjak-lunjak ngantek mumbul-mumbul kaya kates. Ya semen. Wong wedok ki nek mlaku sing apik, ora kok mlaku ning dalan kok klicatan matane. Luwih-luwih nek wong bagus terus wong wedok kok kuwi anggere wong bagus kok terus watukmu digawe-gawe. Sing umum ki rak ya wong lanang nek wong ayu wong wedok kok anggere wong bagus kok wong apa kowe iki? Ya semen. Bocah mban kula karo kowe sebloh kula. Mbok kowe gawe unjukan kono. Kula nuwun sewu Kesumadewi. Mboten kula utusan kalian menika ingkang momong kula gage gawe unjukan. Gawean, Nduk. Ora gawekno aku arep nang kene kok.
Aku arep ndelok ngantek sak lempoe. Ndelok apa dapurmu ora bocah kok ora ngerti sanggit. Sanggit-sanggit apa? Gulane we munggah kok. Gage kowe mung dikongkon kok ora mangkat-mangkat. Mpun simbok. Ya kowe barang kuwi. Lah sing gawe wetang pun simbok kok. Kowe golek panganan. Mboten enten. Yang warung, Mboten enten warung buka. Nek gelem kula suguh timun. Dinggo apa? Kula nuwun sewu sangangga njali kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Kula nuwun Kusuma Dewi. Ciptaning raos kula namung tetulung ingkang tanpa pamrih kala wau, nanging sareng kula dumuging Bani Israel mriki lajeng pinanggih kalian jingandika Kusuma Dewi. Jeboling mriki wonten sesotya sumorot ingkang madhangi jagat. Kapandhuking netya kula, tempuking netra kula kalanjengandika Kusuma Dewi kula saged maos kanthi weninging raos kula ingkang lebet bilih jati-jatinipun wonten ceceking raos kaprawasa raos sing asmara menapa kinten-kinten kala wau saged kula cocokaken dhateng penggalih paduka Kusuma Dewi. Nyang lunging gadhung malengkung lir kawersan Pindha Keswalokar Aduh sang Puanggonjali ngaturaken kenging panuwun jebul tumandu ing raos kula paduka sampun tanggap ing gati. Ih persajan kewala najan to kula mijil wanita nanging ciptaning manah kula tan prebeda. Namung kewala menawi setunggaling wanudya mekaten winates ing angger-angger miwah lampahing tata krami. Ingkang parikedah kula mboten saged anglairaken pangunek-uneking batos asmara. Mila saking menika mboten kok nama kula matur ngayawara bilih wonten keparenging penggalih paduka. Kula badhe suwita wonten ing ngarsa paduka kadadosna rencanging sugeng paduka ing marcapada ngantos dumuging delahan. Punapa ta mira ingsun menapa menika lair tumusing batos. Kula sampun matur mboten badhe mindha damel. Panganane mboten enten. Ora sliwat-sliwet minggat to. Ora enek ya wis ora butuh. Unjukane tesih dangu malah beneran. Sing suwe-suwe wae yen perlu aja mbok umupke. Nganti sesuk biar padhang.
Menapa tuhunipun jejering katresnan mekaten? Inggih. Ceceking raos urup jiwa luhur ingkang linambaran lila. Lila miwah legawa menika setunggiling pambegan ingkang sae krana dados praboting manah ingkang suci. Semanten ugi paduka ugi nindakaken lila tetulung dhateng kasangsayanipun tiyang sepuh kula. Mila weweh ingkang dipun kanteni lila tanpa pamrih paduka kedah dipun aji-aji senajan to paduka mboten kepengin dipun aji-aji ingkang saged nindakaken mekaten kala wau namung golonganing brahmana kalebet paduka sang Anggonjali tetulung ingkang tanpa pamrih lan suprih margi pandhita mekaten namung angkah nipisaken dhateng babagan kadonyan ingkang kaesthi namung sampurnaning alam langgeng Sang Anggonjali. Inggih menawi tetela mekaten mbok inggih mboten basa kemawon menapa kula jabel mbok mboten basa lho ketoke kok piye ngono nek basa. Iya ya wong ayu, mekes karaning pun Kakang. Ken saka ora nyono ora ngira lamun tumibakoning Bani Israil jebul ketemu kelawan jantung atiku. Pantes lamun to sira dadi wadahing wijining Bathara Anggonjali. Wela dalang. Tumum tabler kena sabdu kaya yatinipi Jojo bang mawing ngowing Gerohon Simonon Ken soko Romo Prabu sampun paring duka lakon tati kon ngancani jagongan glendang-glendeng tipaning padha malah kaya ngono kuwi to. Kula nyuwun pangapunten. Sang Prabu sak. Wah, wis ora gen lah. Kowe diarep-arep supaya besok dadi kusuma, dadi ibu kang utama. Nang jebul kok kaya ngono tumindakmu, Sing miwiti sapa iki? Ingkang miwiti sinten? Lah mau nggih kula dada kula kemawon bapa. Lah panjenengan kok nanggapi niku terus pundi? Mongko kula ora weruh juntrunge ora ngerti pojok plerete. Sampeyan pun duwe bojo napa dereng? Sang Anggonjali. Nggih. Persajan kemawon wontenipun kula nampi katresanipun ingkang putra inggih labet kula tasih lamban. Kula dereng gadah bojo. Welah dalah, nek ngono tak jawabke. Bingung mesti sampean. Menika lampan kados pundi? Kula pun nginjen wit wau. Kula pun ngerti wiwit mau nika yen pancen kula karepe sampean kula ampirke teng negara Bani Israil niku men ketemu kali anak kula wedok mergo niki dilamar pinten-pinten wong nom sing bagus-bagus, wong sugih sodakar nangkoda sing duwe prau pinten-pinten ewu kemawon dipun tulak. Nyatanipun ingkang putra ayu warnanipun kenging menapa
lajeng boten tumunten dipun jatuh kramakaken. Nggih, nyatanipun boten wonten ingkang nyocoki raosipun. Lah, rene nyatanipun jebul rawuhipun Sang Puanggo Jali menika wonten tanda-tanda raos katresnan. Dhateng yoga kula semanten ugi yoga kula ingkang anak miwiti ndawaken raos tresna dhateng Paduka mila yektinipun keplok niku mboten mung tangan salomba nanging keplok tangan loro. Lair batosipun sampun nyawiji badhe menapa malih. Dadi mantuku kowe. Sarah mungging lautan, ulam mungging rapatan. Sumangganipun badhe murba. Sampun. Kekalih nyawos kapandhuk raos katresnan jati nenggih jatine ken saka ageng daya katresnanira mrikang raka nenggih Empu Angga Jali. Jinawat kang asta manjing papreman candrane kaya bermara kang arsa ngisep sari. Bawane kembange isih kudhup. Marma kekejer sang kombang denira ngupaya dununging sari. Dupiwus permana sang kombang sigra denisep kang sekar sarine kongsi tapis. Antuk maduning asmara gama. Marem antuk jatining pemarem. Kawusa kocap lumareking kang wanci dina miwah mundhak sasi saya bingah enggalih labet risangken saka wis daten Hanggarap Sari ngandhut pasyaning Hyang Maha Agung lumantar Sang Empu Angga Jali ya Bathara Angga Jali dadi suka marwata sutaning manah. Langening kalang iwana kelar pandamun cara tinon kekonang surem sorotetan padang kasolan pajarite Nyai Dewi yektine mundhak dina mundhak sasi saya bungah rasanipun kakang wong ayu ana tandha-tandha sira wong ayu ngandhut pasyaning Hyang Agung nuning nggih semanten ugi kula namung minta dhateng panguwasaning Hyang Agung mugi-mugi benjang babaring wiji paduka dados mustikaning titah.
rakyat risang kabrang mantu kula nggih, mantu kula ingkang dat kula tresnani. Nuwun wonten pangendika ngadhawuh Sang Prabu. Wah, kula rumaos bingah, kula rumaos bombong. Sampun to? Mboten namung nyambung nyawa kula ngantos gesang sugeng apalipurna ingkang samangke nang nyatanipun kawimbuh dinten mangke yoga kula ingkang sampun ngandhut wiji paduka. Ih. Semanten ugi kula rumaos bingah namung kemawon Sang Prabu cunduk kalian atur kula ngajeng rumiyin bilih anggen kula pandhe damel wonten tengahing seganten dereng purna. Lho, lajeng keparengipun kula badhe nyuwun pamit lengser saking ngarsa paduka Kanjeng Rama Mara Sepuh ciptaning manah mindak mangke dinukan dening Bathara Guru. Kula badhe ngrampungaken pedamelan kula yasa senjata wonten tengahing samudra. Ulah dalah. Kok ngaten dos pundi? Kula pasrahaken langkung rumiyin ingkang putra Yayi Dewi Kensaka. Mugi benjang ngantos leking punang jabang bayi kula saged tok amenangi. Aduh, penembalan. Kok wadananira layu kumelku cemrah nyomaratani kakang kenging menapa paduka badhe negakaken wiji paduka wangsul dhateng tengahing seganten lajeng anggen kula badhe sumusul paduka kados pundi menawi wonten menapa-menapa. Aja samar wong ayu. Katresnanipun Kakang gedhe marang Siadi. Ora-orane lamun aku cidring janji. Nang kula mboten badhe saged pisah kalian paduka. Dasaripun kula sampun ngandhut wiji paduka. Wah, piye iki? Wah, kok ngaten dos pundi to, Ngger? Menapa mboten dipun srantosaken ngantos wiyosing putra paduka kemawon? Benjang menawi ingkang putra sampun weruh padhang hawa. Kinten kula saged nglilani sing ngandika Empu Anggonjali maring samudra. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Yayi Dewi, kula wonten dawuh. Mbok menawa kanthi makartinipun Kakang iki bakal dadi srana, putramu ing besok kasinungan kadigdayan kaluwihan merga saka tapane wong tuwane ingkang mapan ana tengahing samudra. Aduh. Lajeng perkawis menika kados pundi pukulan. Wis, aja samalan kuwatir Sang Prabu. Tetep kula nderek titip ingkang putra kula nyuwun pamit lengser saking ngarsa paduka. Lah dalah, wah piye iki? Oh. Anakku nggih, anakku wong ayu, Kensaka. Lah kok dadi kaya mengkene lelakonmu, mongko putramu isih durung pojo-pojo, ana kandhutan wae lagi semono sasi. Menapa kenging kula cepeng pangandikanipun Bathara Anggonjali? Ya, muga-muga ingkang murba jagat saisine iki ngudanani apa kang dadi panyuwune bojomu lan uga panyuwunmu.
Ayo Lini lumembak nguncupake asta kunjuk marang Sang Mukta Waludya muga-muga ingkang sedya hayu tansah mangya rahayu wong ayu. Ikara kang bala tumingal Prang campo samya ngedali Lir kaget wileting godo Ngergancang mawa Prabawa ngewong nenggih menika ta warnane Sempu Anggonjali bawane wis mengker saking kedaton sigra-sigra ngeningaken Kang Cipta pandulune wening eling-eling dewa ingkang weneng mandhe gegaman ila datan ngomomoka kasinungan daya luweh ingkang ngedapi-dapi sakedheping tingal wus slap ical lumaku nginggiling banyu